Sepurane ya, gara-gara virus corona iki pangananmu ra kopen. Biasane ijo-ijonan, saiki garing-garingan. Aku pun ya ngono. Biasane mangan ping 10. Saiki ping pisan kadang mangan kadang ora. Sepurane ya. Saiki ganti pangan apa enake ya. Emang enake gurih iki ya. Sabar ya. Terus sekali ya. Sekali. Anjir kali. Wah enak iso anjlok kon durung lho, wah enak. Wingi lho bar anjlok iki rada loro kene aku. Nek kan rada lunyu. Saiki musim balapan lho. Motor wis wani rung ya. Kowe wani nggo ra? Gampang sing penting nek motor ya budal. Nek iso to. Motor ugonen. Ora wani soalnya trauma aku. Ya ora apa, engko tak gawone. Sing penting motore siapno. Engko nek pas wayahe metu ya motore enek ngono aja pas wis hari H motore ora enek ya coto. Gampang nek kuwi, sing penting awakmu nggo ya. Iya, sok. Tapi iki motore siap tenan nih. Siap gas pokoke lah wis. Lah ya kok jarine siap gas, basane metu kaya keong. Kalah karo motor sing nabrak dhewe wingi. Wis pokoke beres. Wis apa iso iki. Ya kita wandaro peri ya. Musim corona malah kumpul-kumpul ya. Lagi motore siap tenan apa ora iki? Siap. Mbok dijak balapan Pak Dirosi lho. Lagi kikik loro lho. Wis ketinggalan nih Pak Dirosi. Lah yo akan takon to. Engko nek wis tiwas biayane pol-polan ya bakne kaya keong yang ngisin-ngisini. Beres pokoke. Yo siap-siap. Woi, beneran korek. Wis rambo masker, kumpul-kumpul. Ora ngerti virus corona sing lagi parel kae. Hah? Farel viral kali Pak D. Oh, dikandani wong tua ya. Bubar. Lho Pak Di lho, mengkon masker. Tapi delokan maskere. Ora bener. Ora beres Pak D. Ayah. Oh, dasar pentolan korek dikandani wong tua ngeyel. Bubar. Tak epal aku. Biar galak. Kabur. Kabur. Oh, bocah pentolan korek ora beres tenan. Aduh, apa rasane kaya ngene wis to. Ndelok kursi siji atau nggone. Iki apa? Entek san. Aduh, ngelak. Wetan jurane aduh. Aduh le, ndang mulai to le. Aduh le, ndang mulai rene. Aduh, cepet bapak mungkin loro. Ndang mulai. Ndang cepet. Ndang mulai. Anak apa bapak ya? Aku iso mimpi ngene iki. Nek bapakku wis tuwa meh. Khawatir aku. Aku mudik wae ya. Ya Allah. Salah mudik wae aku. Wah, enake ngopo ngene iki? Wis wira dinas. Aduh, iya ya. Kira-kira enek ra ya wong tak sedih. Tak coba ae lho. Assalamu alayka ya Rasulullah. Becak. Piye Pak De? Kira-kira nganggur ada? Nganggur ayo melu aku jaga perbatasan ya. Boleh bocah-bocah beli. Juga si coronavirus kayak to?
Ya iya ta Cak, masa arep jaga rondo ya ora mungkin. Masuk Pak De. Ayo. Ayo. Ya wes, ayo gas Pak De. Sopan bicawi. Woi. Lo. Pak De, gelundung ta Pak De lo. Kok enek. Woi tuh gue. Wah cobrot iki. Oh, gelundung ta Pak De. Ayo, Pak. Ayo, Pak. Halo Pak De, setengah Pak De. Pak De, aku tanggung masker sih Pak De. Oh iya. Wah, kita ada sing ngarep lewat ya. Oh iya. Cekat. Loh, Pak De, ngapa ditutup? Oh, nggak bisa. Sekarang urusan corona. Alah Pak De. Aku arep mudik iki, bapakku loro lho. Oh, ra iso le. Timbang tak gepuk gopreng ndasmu. Walah Pak De. Wong kok angel kaya ngono. Sak motor tok ya lho. Wah, jet. Enak apa iki? Iki lho, Pak De dawuh iki lho. Masa aku arep metu ra oleh to? Arep adalah bapakku loro. Gak oleh aku. Wis pokoknya Pak De Daud. Mesakne iki bapake loro lho iki. Kak wae delete gak apa-apa. Sak motor tok wae lah. Yes, ini kabeh. Ini gerdu tak andani kabeh motornya kayak parkiran kono. Pasang ngeyel. Jadi ngene. Saiki kan zaman modern. HP-mu kabeh itu Android kabeh lho. Duwe WhatsApp kabeh lho. Lah ya VCS ngopo? Piye? Otaknya Pak Ding ngores iki. Jangan otaknya Pak De melorot nang dengkul iki. Wih, jono bro. Walaupun Pak De uteknya melorot ning dengkul, tapi ndek sesepuh desa. Loh, tapi VCS lho rek. VCS sing ngores Pak Des ora waras paling iki. Nah, yo kuwi maksudku mau. Iya. Lah iki urung-urung sesuk uzon. VCS ki to, video call saja. Utek-utek ngeres ya. Oh alah. Yo. Ngerti aku saiki Pak De. Sok to Pak De, iki masalah penting iki. Masalah aku mimpi Pak De. Mimpi bapakku sekarat. Makanya iki aku khawatir aku rono iki Pak De. Cak, jalan arek-arek iki. Oh, siap. Jadi, kita sebagai warga negara Indonesia, kita itu harus patuh dan tunduk kepada pemerintahan yang sah berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Nah, termasuk kita harus mengikuti protokol-protokol kesehatan, yaitu 1. Jaga jarak, pakai masker, menjaga imun tubuh, dan yang paling utama itu kita harus berdoa kepada Allah supaya si coronavirus ini cepat berlalu dan tidak boleh mudik. Berarti aku selalu mudik Pak yo. Bisa berarti aku tak video call saja lah. Nah, lagi pula didoakan saja biar bapaknya itu tetap sehat. Lagi pula cuman mimpi toh. Oh nggih Pak, matur suwun nggih Pak. Berarti video call saja nggih Pak. Ngenten pun Pak. Ngenten pun. Loro telu. Ada alang. Anu bantu. Woi, loro telu action. Woi. Dasar pernah korak ya, siji loro telu action. Oh, dasar penelan korak digandani utang ngeyel. Bubar. Bubar. Ojo guyu telu action. Hah? Farel viral kali Pak De. Piye Pak De enggak ada. Telu action. Hah?
parel. Siji loro telu action. Astagfirullah. Pak Fras kurena ya. Nek apa Bapak ya? Marah-marah turun. Masih tinggi. Agak. Siji loro telu action. Astagfirullah. Duh, nek apa bapakku ya? Turun. Aduh, saya ulangi. Siji loro telu action. Astagfirullahaladzim. Nek apa bapakku ya? Ya turun kok. Ora iso. Tangi. Aku sebalik ya. Balik ya aku. Oke. Omong bapakku ngomong apa iki? Bapakku wis tuwek. Rambut juga. Lu action. Juga si coronavirus kayak tau. Joko Pos. Si coronavirus keto. Pos coronavirus. Oh. Tet. Siji loro telu action. Jadi kita sebagai warga negara Indonesia itu harus patuh dan tunduk kepada pemerintahan yang sah. Besar dan berdasarkan Pancasila. Undang-Undang Dasar 1945. Siji loro telu action. Ya Pak Ade lho. Mau kok dibubar. Lho kan lho. Masker lho rapi beres ya. Rapi beres sih. Rapi beres. Undang. Telu action. Kurang heboh maksudnya. Siji loro telu action. Biasa wae. Ulang.